Amit. Amit pasang kali mantap. Tinebena saking Diku Dedaning Abathara. Sinuwun, nyuwun pangapunten kula anggenipun minggah wonten setinggil ndadosaken ganggu ingkang nembe jagongan. Menawi kirang tata krama tata susila kang sarta udanegara kula nyuwun pangapunten. Tejo-tejo sulaksana ting jane wong anyar katon. Sang Prabu nitik saka busana jeneng Sira Sipating Nalendra katemben wae weruh mula panjenengan ingsun kepengin wanuh wekasane mitambuh sapa jejuluke Sang Prabu kang nembe prapta nembe kemawon dereng dangu kula dumugi wonten ing setinggil bidhah saking negari kula udakara jam 3 sonten. Sang Prabu panjenengan ingsun kepengin nyuwun katerangan paduka kuwi jejuluke Prabu sapa lan saka ngendi dugi mriki pas deres-derese udan pas deres-derese udan kula dumugi wonten ing mriki ora lho Sang Prabu kuwi jenenge sapa nggih kula Nalendra ingkang tasih enom dasare Sih Jaka Kumalakala kula nika dereng nate palakrama kena diarani kula Sih Jaka Tingting. Sang Prabu kuwi jenenge sapa? Nggih kathah wong wedok-wedok becik prawan rondo niku sing do kedanan kalih kula. Ning setunggal kemawon dereng mlebet wonten telenging ati kula. Kula saya keten kula dereng rabi. Nadyan kathah sabaran kula niku pun gendong anak. Ning kula dereng wani rabi dereng mungkasi Jaka kula. Sang Prabu kuwi jenenge sapa? Widodari niku kathah sing WA kalih kula. Racaipun kedanan kalian kula. Tresna. Pripun kok Prabu? Ratu iki ketoke gagah ning kupinge bosok. Duweni departemen perkopokan. Dadi kupinge iku ora krungu diceluk. Sing seru ya iki. Jenengmu sapa? Wah, takon kalian kula. Ya. Menika Nalendra wingking saking negari Arga Bentar. Jejuluk kula Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Nggih. Mriki niku leres negari Ngamarta. Iya, bener. Kene iki negara Ngamarta. Prabu Puntadewane wonge sing endi? Prabu Puntadewa kuwi aku. Lah dalah kok ora cocok karo beritane. Tak kira Prabu Puntadewa nggih gagah gedhe dhuwur, pideksa, godhek wong cimbar saja. Nuwun sewu, bareng petuk wonge asli, kok ngeyayat kaya wong cacingen. Nuwun sewu ampun nesu lho. Modele kaya wong kurang mangan, kurang gizi ngono modele. Iya. Enenge mung kaya ngene Sang Prabu. Prabu Hamsa. Pripun? Eneng sedya apa? Jeneng sira prapta ana ing negara Ngamarta kene. Ngaten. Bares-kures bloko suto blak kotang terus terang. Negara kula menika nembe ketaman pagebluk Mayangkara, awising boga lan mastra, kathah wabah penyakit ingkang nimbul dhateng para warga kula. Lah, kula menika entuk wangsit saking dewa. Kula menika entuk wangsit saka dewa, negara kula saged malih temas jati tepane mul. Paton kula menika saged mboyong pusaka ingkang namipun Jimat Jamus Kalimasada. Kula golek-goleki kula takoni wong sapa ta sing duwe Jamus Kalimasada timune jebul panjenengan Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Nah, teka kula mriki asline badhe ngampil wujudipun Jamus Kalimasada. Kula aturi maringaken dhateng kula. Nek kepepete kok panjenengan butuh dhuwit, rada kepepet arta, niki mengke saged Kalimasada didol teng kula sing badhe numbas. Kira-kira pirang yuta munggahe pirang atus yuta, mengke dhuwit kula sing ning jero kantongan niku kok jek kurang. Mengke kekirangane saged kula tambahi lewat transfer.
Kira-kira mboten duwe cita-cita Kalimasada didol ngoten. Kresna, wonten dawuh kok Prabu? Ora. Aku takon apik-apikan. Takon apa? Saiki iki njotosi wong iki hukumane pirang taun? Mboten satangkal ngoten niku. Aku lek krungu omongane wong kaya ngene iki kok jan mentolo nyandak tali gocine tak tewu iso teng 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 glosor temenan. Sampun mboten viral kok diunak. Pripun? Kalimasada dijual mawon nggih. Kalimasada didol mengke kula ingkang badhe numbas pira regane Kalimasada Werkudara apa Wangsulana Daya iki Werkudara. Paguna sekaring toya alon gulung-gulungan denira gebyur samudra anut dawing dwija sang Begawan Tuluna Hamsa Hamsa Prabu Hamsa. Wonten dawuh, sapa sing nyeluk kula niku? Halo, Yayi Werkudara. Sing nyeluk kowe aku. Kesanipun? Info sing tak tampa. Jare kowe arep nuku jamus Kalimasada. Nggih. Tiwas kebenaran. Tiwas kebenaran pripun? Pancen pirang-pirang dina iki Kalimasada tak tawak-tawakne ora ning sing ngenyak. Dina samangka mbok menawa jodhone Prabu Hamsa ing negara Arga Bentar. Kowe arep nuku Kalimasada. Nggih. Kalimasada sing gawa aku. Makelare aku. Nadyanto sing duwe kakangku Puntadewa saiki Kalimasada tak gawa. Lajeng bukan perkara rega, kowe arep nuku Kalimasada aja nengkene. Nek nganti rebukan perkara rega ngerti sing duwe aku ora entuk persenan. Mula dina samangka kowe metu njaba enten ana ing tapel wates negara Ngamarta. Kula kan ngentosi teng mriku. Ya. Mangka rebukan perkara regane Kalimasada ning tapel wates negara Ngamarta. Ning aku njaluk paseksen. Paduka nyuwun paseksen menapa? Aku njaluk paseksen nggonmu nuku Kalimasada disekseni para wadyabala segelar sepapan sing sikep gegamaning ayuda. Menika pamundhatipun. Ya. Nggih, kula sagah lontosi wonten ing tampel wates negari Ngamarta. Ya. Panjenengan kula nyuwun pamit sing ati-ati. Sinuwun Puntadewa, kula nyuwun pamit. Ya ya, sing ati-ati Sang Prabu. Sing lenggah wonten mriki pareng kula nyuwun pamit. Ya, kono ndang minggat to. Muga tak dongakne lepas parane jembara kubure kowe Hamsa. Palunggon lakune as loketa leno leng kidul